Panjang kowe pinter kan lho kowe ora ana kang ngasorake ya yen mengkono nyandi paramu janjora metu sak jabaning jagat ya apa ngono kan. Ayo manik moyo warane bisa golek marang aku lho kangen iku kaneka putra ae ngono kabeh golek ana aku ora ngendi ora anane kowe bisa goleki manik moyo madhepone tadi ku mau kok pinter temen rezekane kok betul bisa golek iku nggonku ndelik mong aku mau ndeling nganggo sapa kowe gak dinget itu ana mburiku lah iya gini apa kaya mengkono aku ngejak delikan saiki wong ngandung tang nyaur iki barake kowe ngejak delikan saiki aku tak ndelik golek ana ya njanjanku sak jabane jagat reksikane kok putra nggonmu ndelik menyang endi wis tang golek ana lho kowe ana ngendi wong yen aku ngaku padha karo ora delikan yen delikan kudu kowe bisa golek lho kowe iku ana ngendi wis sakarep mulai ngombe lho kok suara cedhak temen ana ngendi kowe reksikane kok Sikane kok putra ana ing ati apa mara kaki aku enggak golek ana kaya suarane cedhek timen kok dadi ora katon menungsa iki dek ana ngendi nggone ndelik wis kowe kapok apa ora yen manten wis mertobat aku bakal ngetoki ana pengapat wis aku trimo mertobat